jaran ngono. Nek jaran nek kono iku dadi jaran. Nek kok niat mulih ya dadi wong maneh, ora wani mulih. Dadi ora dadi seno kono tetep gajaran ya. Isin awake dhewe. Kaya ya rewangku babet wingi kok potau. Kayak telung dina telung bengi kene sisih abo. Pikir. Kowe ngono kuwi omah. Kelakuan ngono omah. Nek sing rewangku telu iku nggih bojone wedi engko treke mati kuwi. Gak makno. Sampai ngono. Sing Larang. gak ora ono sing pun aku ora ngono kuwi.